iso weruh aku seneng e. Mboten iki lajeng badar sok kapan? Dinteni sik. Engko nek wong loro kae Baladewa sing tenan karo Werkudara sing tenan tekan kene, kowe lagi badar. Wogah, moh. Wah, iki ngrekoso iki. Lho ngrekoso piye? Engko nek Baladewa tekan kene tenan, lah iki menungsane sing padha rupa karo Baladewa. Gretel Nenggala. Piye? Kok nek nganti tekan kene Werkudara. Wah, iki menungsane sing madha rupa Werkudara. Suduk kuku sapa nyono? Pancanaka. Pancanaka. Piye, ora cilaka? Wong biasane dagelane pon kacamata kok sampa nyono. Ya ganti ra kena. Ming sak katane dienggo kembang-kembang. Dadi ora usah wedi, saiki semikir sik. Engko nek kira-kira kono do nesu goleki pethuke. Nek aku diajar, kowe iki ra krasa lara mergo saka daya kekuatanku. Ondolira. Piye? Aku ra ndek kuku. Tak goleki gedang. Ya. Engko diagem. Iya. Nek nggo nyuduk Ora apa-apa mlenyek malah gayeng. Sing disutuk pas nggon dodone bapak penyuk terus diratake. Wah. Membahagiakan. Dorene sik. Ayo, Gong. Wah, sandwich. Kae piye Werkudara kok le mlaku itak-itik. Kaya Bagong ora. Pokoke do dinteni kene sik. Yo, nggih. Mundur apa? Kula menika malah bingung wae. Bingung piye? Menapa Kanjeng Prabu kala wau pinanggih kalian kula? Ketemu piye? Kula pinanggih kalian Prabu Mandura. Ketemu karo aku piye? Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Prabu Mandura. Prabu paring dawuh mboten dawuh supados kula nyepeng Petruk kalian Bagong. Kose. Iki aku kait mau ki nang kene. Aku men pengen weruh yen to kowe iso mripih karo Petruk karo Bagong. Lah kok malah kowe bali-bali ndakwa karo awakmu Mandura sing ora-ora. Malah mboten paduka piyambak. Rama Kyai ugi mekaten lenggah wonten ing mriku. Kose Werkudara iki piye to iki? Wah, Gatot omong sing cetha. Inggih. Ngatur kemawon. Bloko suta kemawon. Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Siwa Mandura kalian Rama Kyai. Lenggah wonten ing mriku maring dawuh mboten dawuh menapa-napa kalian kula. Langku-langku mboten dawuh nyepeng kalian Petruk kalian Bagong. Pit. Lho. Lah apa ana manungsa sing padha rupa karo Baladewa? Sanjae kula blas lanat kuku karepe Werkudara. Aja meneng wae. Jane wong daplok menungsa ora tatanan wani madha rupa Ranata Mantura Prabu Baladewa. Wah, ayo kowe aja mati tanpa arang. Iya jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Nggara kadangipun Kakang Werkudara. Jlamprong kakangku apa? Lho kok jlamprong? Aduh. Baladewa. Kakangku apa? Iki kono. Iki ana Baladewa karo Werkudara. Wah, setan. Idak dasmu.
Baladewa, kakakku. Piye? Aku tak golek rokok sik. Wis ora, ning kene wae. Kecut cangkemku. Setan karepe dhewe, Werkudara. Opo? Lagi kok menungso, buku karepe dhewe. Aja ngawur gawar-ngawur. Iki Rata Mandura Prabu Baladewa. Wah, kowe sing memba rupa. Wah, ngaku wis apa? Aku Bagong anu ngomong. Wah. Aku Werkudara. Wah, setan. Banjal maning. Batur-batur suarane ora pangling. Wah, kuku karepe greden kaya modar dening aku, Pak. Wah! Apure kaya ngene. Truk. Aku kecekel, Truk. Kecekel kok bangga. Ye. Aku wis disikep, Truk. Ngati-hati lho, Gong. Iki aku lagi perang. Perang kok omong. Aku nek perang ki tak sambi omong kok, Gong. Men iso suwe le perang lho. Tangis-tangisan ki iso suwe. Kadang lo tak nggo mikir liyane lho. Bal-balan apa ngopo. Wah, Bagong. Nggih. Wah, ngopo dadi Werkudara? Mboten ngerti. Wah, ora ngaku. Ngaku. Sopo sing gawe? Putrane. Anakku sapa? Antasena. Wah, setan. Ayo bali kaya wingi uni. Lah bali piye? Pole dandan ora ngerti kok. Wah. Antasena. Antasena. Kowe nendi le? Aja mirang-mirangke bapakmu. Ngopo? Pecah ndasmu. Anak mirang-mirangke wong tuwa, sapa sing dandani Bagong? Aku arep ngopo? Wani karo aku. Wani, bapak kleru kok. Nek bapak ora kleru, aku wedi karo bapak. Ning bapak kleru. Gunggung awake dhewe rumangsa bener. Mak cilik mbok tundung. Pustaka Jamus Limasada mbok wenehke Siwa Ndarawati. Ya nek Siwa Ndarawati iki Siwa Ndarawati sing tenan. Nek palsu, nek minggu alasan nyolong pustaka Jamus Limasada, sapa sing kelangan? Kelangan pusaka, kelangan mak cilik Sedewa. Remuk Pandhawa, Pak. Mergo sampean ora iso mikir sing jero. Kaya nglelengi ra jamak-jamak. Dadi Werkudara pisane sapa-sapa ditendang. Antasena. Apa, Pak? Kowe Bagong. Ah iya. Begini kowe cemburu. Aku dudang Bagong meni apa Pak kok kowe serik atimu. Aku Werkudara sing